Sugeng pinanggihan malih Bapak saha Ibu ingkang kinasih dening Gusti Yesus. Samenika kula Gus Wiyarso kalih Bapak Pendeta Hari Susanto badhe diskusi sekolah sahabat pelajaran kaping sedasa inggih menika ngagem judul aturan main. Aturan main ingkang kepripun kula sa sekalian kalih Pak Pendeta Hari badhe medhar menapa ingkang dados aturan main wonten pelajaran kaping 10 menika. Saderengipun monggo sami ndedonga tumungkul dumateng Gusti. Duh Rama ingkang wonten swarga langgeng, kula ngaturaken puji syukur margi paduka sampun ngiring lampah paduka kanthi slamet lan sakmenika Pak Pendeta Hari lan kawula badhe medhar pelajaran sekolah sahabat kaping piwulang kaping sedasa menika mugi paduka paring kawicaksanan, paring pangertian dumateng kawula sedaya supados mangertosi menapa ingkang dados karep panjenengan dumateng kawula sedaya. Mugi paduka ngiring lampah kawula sedaya awal dumugi akhiripun acara menika. Sedaya kala wau kawula unjukaken dumateng Gusti Yesus ingkang dados juru wilujeng kawula. Amin. Bapak saha Ibu ingkang kinasih dumateng Gusti Yesus, aturan main ingkang kasebat wonten piwulang kaping sedasa menika lanjutan saking piwulang kaping 9 babagan pertentangan kosmis. Nah, pripun aturan mainipun napa aturan main kula lan panjenengan manungsa utawi aturanipun Gusti napa aturanipun sinaga iblis naga ingkang napa mbrontak dumateng pangeran. Nah, wonten ayat inti ingkang kapundhut saking setunggal Yohanes 3 ayatipun kaping 8 kawula badhe maosaken mekaten. Sapa kang tetep tumindak dosa iku asale saka iblis. Awit dene iblis iku anggone gawe dosa wis wiwit-wiwitan mula. Anggone putraning Allah nglairake sarira iku iya perlu nglebur panggawening iblis iki. Upami ningal ayat menika nggih Pak Pendeta Hari. Sok sinten mawon kula panjenengan menika arahipun ingkang dipun arah kalih iblis utawi setan. Sasampunipun panjenengane dipun napa diguang wonten ing donya menika. Sasaranipun menika wonten swarga sasaranipun Gusti Allah pangeran ingkang kula lan panjenengan sembah. Nah, sasampunipun panjenengan dipun guang wonten bumi menika sasaranipun kula lan panjenengan ingkang dados winih lan gambaranipun Gusti Allah. Nah, pripun Pak Pendeta? Kula lan iblis menika dados napa asal mulanipun dosa lan panjenengane dados bapane sok sinten mawon ingkang dados napa nggadahi dosa menika. Nah, kula lan panjenengan aturan mainin pripun kok supados kula lan panjenengan boten napa mituruti dumateng aturan mainipun si iblis menika sing dipun arani setan menika. Nanging kula kepanjenengan kedah mituruti dumateng aturan mainipun pangeran. Pripun Pak Pendeta? Nggih. Matur nuwun Pak Agus lan para sedherek ingkang kinasih dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Kita dipun engetaken malih kalayan piwulang ingkang kita sinau sakmenika. Bilih kita menika sakmenika wonten ing tlatah peperangan. Dados wonten perang ingkang gedhe. Nggih menika perang antawisipun
kabecikan kabecikan kali melawan kadurjanan. piolo Nggih. nggih kadurjanan. Perang antawisipun Gusti Allah lan setan. Menika perang ingkang kasebat perang semesta. Nggih. Ingkang disebut konflik kosmis, pertentangan kosmis. Dados perang menika sanes perang ingkang alit-alit kados dene setunggal bangsa lan setunggal bangsa, setunggal negari mboten mekaten. Nika napa nglibataken sedaya elemen wonten ing alam semesta menika. Pangwaos nggih. Nggih. Nggih, elemen pangwaos. Dados kita menika sakmenika saweg wonten ing tlatahipun peperangan. Nggih. Nggih menika wonten serangan saking setan lan wonten ugi pertahanan saking pihakipun Gusti Gusti Allah. Yesus. Nggih. Gusti Allah anggadhahi prajurit penderekipun Nggih. lan setan ugi kathah penderek lan prajuritipun. Nggih. Nah, kita menika badhe wonten pundi? Kita menika badhe nderek dados prajuritipun Gusti Allah napa nderek dados prajuritipun setan. Setan. Nggih. Kita mboten pareng wonten ing tengah-tengah. Menawi kita wonten ing tengah-tengah, menika wonten peluru saking kanan, peluru saking kiri, kita menika dados korbanipun. Korban. Nah, pramila kita kedah milih wonten ing panggenan ingkang leres. Wonten pundi? Keputusan nggih. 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 Kita kedah milih salah satunggiling pihak menika ingkang perang menika kala wau. Lan kitab suci paring tuntunan dumateng kita, pilih kita menika kedah ngadeg wonten ing pihakipun Gusti Allah dados prajuritipun Ingkang leres. Gusti Allah. Nggih, leres. Nah, ing sajroning peperangan menika tamtunipun wonten aturan-aturan main, nggih. wonten angger-angger, wonten ketentuan-ketentuan ingkang kedah dipun ikuti dening sedaya ingkang wonten ing tlatah peperangan menika. niku. Nggih. Nggih menika dening Kesepakatanipun. pihakipun Gusti Allah lan ugi pihakipun Setan. setan. Nggih. Nah, kados dene wonten ing pigesangan kita menika kita tamtu boten lepat saking angger-angger saking aturan-aturan main. Menapa kemawon? Nggih. Kados dene wonten ing rumah tangga kita menika wonten aturan Aturan main. main. Nggih. Kados dene menawi kita sekolah ing sekolah ugi nggih, wonten leres. aturan main. Kita nyambut damel wonten ing perusahaan, kita nyambut damel piyambak, tentu wonten angger-anggeripun wonten aturan main. Kita gesang wonten ing satunggaling negari wonten angger-anggeripun wonten aturan mainipun. Nah, mekaten ugi Gusti Allah menika anggadhahi aturan-aturan main ingkang kedah dipun ugemi dening sedaya manungsa utawi sedaya titah wonten ing alam donya menika. Ugi kagem setan ugi wonten aturan main ingkang dipun terapaken, ingkang boten saged dipun terak dening setan piyambak. Nggih. Ngaten. Leres. Matur nuwun Pak Pendeta Hari. Lah, kula lan panjenengan menika dados objekipun nggih Pak Pendeta nggih. Nggih. Objek ingkang dados napa perebutan perang menika. Perang kosmis menika antaranipun Gusti Allah kalih setan. Nah, peperangan menika kula ingkang lan panjenengan ingkang dados pialanipun napa kula panjenengan badhe menyerah dumateng Gusti Allah napa menyerah dumateng iblis. Nah, pilihan kula lan panjenengan. Nggih. Nah, sameneika wonten pelajaran dinten Minggu menika wonten satunggaling malaikat ingkang tertahan, ingkang dipun tahan. Nah, istilahipun wonten sinten menika Daniel nggih. Daniel wonten saweg napa kadugian Gabriel, malaikat Gabriel ingkang menika. Nah, menapa ingkang dados priyoginipun malaikat Gabriel menika saking
wahyu ingkang badhe dipun dugekaken dumateng Daniel menika sempat katahan menika napa ingkang dados wawaler ingkang nahan malaikat menika dumateng Nabi Daniel menika Pak Pendeta. Nggih. Menika menawi kita waos wonten ing kitab Daniel sedasa ayatipun 1 ngantos 11 nggih menika salah satunggiling contoh aturan main menika. Bilih ing sakmenika dipun contohaken kedadosan bilih nalika ing jamanipun Daniel wonten ing pemerintahan kerajaan Medo Persia. Kerajaan Medo Persia menika wonten ing kitab Daniel kalih lan Daniel 7 menika ingkang dipun gambaraken kerajaan ingkang kaping kalih. Daniel kalih menika nggih menika Babylon ingkang dipun lambangaken sirah saking emas lan dodonipun saking perak. Lah kerajaan ingkang kaping kalih menika dodo ingkang kaping perak menika dodon kerajaan Medo Persia. Dados ing wanci menika Daniel niku sampun sepuh. Wonten ing zamane kerajaan Babylon Daniel niku tasih nem ngantos dumugi kerajaan ingkang kaping kalih saksampunipun Babylon runtuh lajeng dipun gentosaken kerajaan ingkang kaping kalih Medo Persia Daniel sampun sepuh. Kados dene wonten ing saderengipun ing Babylon Daniel anggadhahi wahyu pikantuk wahyu saking Gusti Allah. Mekaten ugi ing wancinipun piyambakipun sampun sepuh piyambakipun ugi taksih nampi wahyu saking Gusti Allah. Lan wahyu menika langsung dipun paringaken dipun asta dening malaikat Gabriel dumateng Daniel. Lan ing wanci menika malaikat Gabriel menika ngendika bilih piyambakipun tertahan krana perlawananipun Kores. Kores nika rajanipun Medo Persia. Nah, king kados pundi kok menungso rajanipun Persia nggih menika Kores menika saged nglawan Sang Gabriel sang pemimpin malaikat menika wau. Napa saged kok malah selikur dino niku wonten ayat 18 malaikat Gabriel niku ketahan selikur dino. Ingkang menawi kita gagas apa iya malaikat Gabriel iku ora iso ngalahne menungso nganti selikur dino. Kegiatanipun napa ngungkuli kalih. Nah, napa kegiatanipun menungso Raja Kores niku saged ngungkuli kegiatanipun Gabriel mboten mungkin. Menawi kersa malaikat Gabriel menika ing wanci setunggal menit setunggal detik mun saged beres. Nanging kados pundi atawi kenging menapa kok malaikat Gabriel malah saged ketahan. Nah menika krana angger-angger krana aturan main ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah. Bilih anggenipun nyirnakaken Raja Kores menika dereng wancinipun. Dados Gabriel menika nahan diri. Mboten krana mboten saged ngalahaken, mboten krana mboten saged nglawan ngantos ketahan selikur dina nanging krana nahan diri. Menika aturan main ingkang dipun paringaken dening Gusti Allah durung wayahe. Dereng wancinipun ngoten Pak Pendeta nggih. Leres menika salajengipun sakniki menika peranipun naga utawi ula setan. Setan menika sasampunipun panjenengane dipun sasampun panjenengane napa nika nglawan Gusti Allah nggih. Menika dipun guwak utawi dipun lemparaken wonten bumi. Nah, bumi menika lan griyanipun manungsa, griyanipun kula lan panjenengan. Sasampunipun panjenengan ditolak wonten swarga, margi sampun berontak kalih Gusti Allah. Nah, wonten Wahyu 12 ayatipun kaping 9 menika si naga utawi ula menika dilemparaken dumateng bumi. Nah, menika kula lan panjenengan dados sasaranipun. Napa salajengipun tumindak ingkang napa kula menika mempengaruhi kula lan panjenengan sedaya, Pak Pendeta. Lah, kumargi kula lan panjenengan menika kan dados napa
dados gambaripun Gusti Allah ingkang kedah miturut dhumateng Gusti. Nah niki saniki wonten panguwaos liya ingkang masuk wonten tlatah bumi menika. Pripun kedahipun kula lan panjenengan sedaya? Napa kula lan panjenengan menika kedah nglawan panjenengane napa kedah pripun nggih? Ya, kosmik menika antaranipun kabenaran kalih Kadurjana. kadurjana. Pripun Pak Pendeta? Nggih. Leres kita mangertosi lan kita pitados bilih setan ugi anggadhahi panguwaos. Panguwaos leres. Nggih. Nggih. Gusti Allah anggadhahi panguwaos, setan ugi anggadhahi panguwaos. Malah setan ugi saged maringaken panguwaosipun menika dumateng sinten kemawon dumateng manungsa, langkung-langkung dumateng raja-raja. Sanes panguwaos mawon nggih, tambah Raja Brana nggih. Nah, leres. Menawi kita waos menika cobi wonten kitab Wahyu 13 ayatipun ingkang kaping gangsal. Nah, ayat ingkang kaping gangsal menika lajenganipun ayat ingkang sepindah ngantos ingkang kaping kalih. Bilih ayat ingkang kaping kalih menika naga utawi setan menika leres. maringi kasekten dumateng kewan ingkang medal saking bumi. Lah menika kewan ingkang medal saking bumi menika nggih menika lambang. Naga ugi nggih menika lambang. Naga menika nglambangaken setan. Lan kewan ingkang medal saking bumi nggih menika nglambangaken negari utawi kerajaan ingkang anggadhahi panguwaos ingkang ageng ingkang muncul wonten ing tlatah bumi menika. Nah, sinten ingkang negari utawi kerajaan utawi pemerintahan ingkang sampun diparingi kasekten panguwaos saking naga saking setan menika kala wau. Nah, menika wonten ciri-cirinipun. Wonten nanging saderengipun mangke kita ngrembak bab sinten utawi menapa ciri-cirinipun, kita ningali rumiyin napa ingkang sampun dipun tindakaken naga dumateng kewan ingkang nglambangaken panguwaos negari utawi kerajaan menika kala wau. Ingkang ayat kaping gangsal, si kewan banjur kaparingan cangkem. Sinten ingkang maringi? Naga menika kala wau. Kang kebak kemlungkung lan panyenyamah. Ya. Nggih menika sombong lan pangucap ingkang nyenyamah ingkang menghujat dumateng Gusti Allah. Kumalungkung ngoten nggih. Kumalungkung. Sarta uga kaparingan panguwasa. Kaparingan panguwasa nglakoni mangkono iku lawase 42 sasi. Nah, menika salah satunggaling cirine ugi 40 sasi. 40 sasi menika jumlahipun 1.000 kalih 160 dinten. Leres. 1.000 kalih 160 dinten. Nah, sinten kerajaan pemerintahan ingkang sampun kumalungkung lan nyenyamah dumateng Gusti Allah ingkang laminipun 1.000 kalih 160 dinten. Nah, terus menika enten angger-anggeripun menika wonten batesipun nggih Pak nggih? Nggih. 1.000 kalih 160 dinten. Senaosa piyambakipun anggadhahi kuwaos lan saged maringi kuwaos dumateng sinten kemawon dumateng raja dumateng negari kerajaan. Nanging wonten watesipun. Piyambakipun diparingi namung 1.000 kalih 160 dinten. Terus menika aturan mainipun. Senaosa setan menika dipun paringi kesempatan dening Gusti Allah, dipun ijinaken ngrembaka
nanging wonten watesipun. Piyambakipun boten dipun ijinaken, kebebasan boten dipun ingkang bebasaken nindakaken sedaya menika selami-laminipun boten salami-laminipun. wonten Nah, watesipun. leres. Nanging cukup dipun batesi Batesi, menika nggih, kala wau. leres. Oke, matur nuwun Pak Pendeta. Terus menika angger-angger menika batesi sepak terjangipun setan menika berarti ketah cepet-cepet nih. Nggih. Nah, upami wonten watesipun menika wonten batasanipun menika pasti sasaranipun istilahipun wonten kejar target. Nggih. Lah sinten iki kan dados target niku kula lan panjenengan menika. Nah, Nggih, kitab suci ugi ngendikaaken bilih menawi setan menika boten dipun batesi, menika boten badhe ingkang slamet. Boten wonten sisanipun. wah. Nah, Pramila piyambakipun dibatesi. dibatesi, nggih. Leres. Batesipun menika pratandha ingkang dados patokan kula lan panjenengan sapertos napa nggih? Pintu kasihan tertutup ngoten nggih Pak Pendeta nggih. Bahwa menawi dados menika dadosno piwulang dumateng kula lan panjenengan supados saderengipun batesan menika kula lan panjenengan kedah meratobat. Nggih. Kedah meratobat supados kula lan panjenengan nggadahi kesempatan wonten swarga langgeng ingkang sampun kasujaken. Nah, kasus menika dumugi wonten ingkang dados pacoben. Nah, pacoben menika ingkang manungsa ingkang nggadahi urip becik, urip miturut dumateng Gusti menika ingkang kasebat wonten kitab menika Ayub. Nah, gambaranipun Ayub menika gambaranipun tiyang ingkang sampun napa mituhu setya tuhu dumateng Gusti dipun entek-entekake kalih setan. Nah, napa gambaran menika dados gambaran kula lan panjenengan kepripun supados kula lan panjenengan saged ngindari menika Pak Pendeta. Nggih. Bab Ayub menika ugi dados contoh aturan main. Nggih. Kados pundi contoh aturan mainipun? Nalika semanten Gusti Allah nyebataken bilih Ayub menika salah satunggiling manungsa ingkang saleh wonten ing bumi menika. Nggih. An setan boten trima. Kados dene setan ingkang sampun nuduh Gusti Allah, makaten ugi setan ugi nuduh dumateng Ayub. Nggih. Gusti Allah ngandika bilih setan menika saleh. Lajeng setan mangsuli, ya jelas saleh wong diberkati, dipageri, dikei sembarang barang. Ya jelas. Coba lek ora dikei apa-apa, pasti enggak akan ora bakal nyembah dumateng Gusti Allah. Lajeng Gusti Allah, oke ya wis sakarepmu coba kabeh jupuken. Apa sing tak kekake marang Ayub saiki jupuken. Nanging siji sing ora oleh, nyawane ora oleh diapa-apake, ora oleh dijupuk, ora oleh diganggu. Nah, niku dados batasanipun nggih. Niku aturan mainipun. Nggih. Dados setan dipun paringi kebebasan ndugekaken pacoben kesengsaraan, kesisahan dumateng Ayub, nanging aturan mainipun dibatesi bab nyawane ora oleh dijamah. Leres. Matur nuwun Pak Pendeta. Dados kekuatanipun setan dipun napa luberaken dumateng Ayub. Nanging batasanipun ora kena njamah nyawane. Nah, niku batasanipun saking Gusti Allah. Nah, sakmenika terus menika kabar baik ugi kagem kita Pak Agus. Ing kathah perkawis kathah kesempatan senaosipun setan menika saged mundhut menapa kemawon saking pigesangan kita. Nanging menawi Gusti Allah paring janji, paring keyakinan, paring jaminan bilih piyambakipun badhe njagi nyawa kita. Njagi gesang kita. Setan saged maringi kekayaan, setan ugi saged mundhut kekayaan saking manungsa. Setan saged maringi kesuksesan, nanging setan ugi saged mundhut kesuksesan saking manungsa. Nanging setan ingkang boten saged
dipun tindakaken nggih menika mundhut Mundhut. nyawa krana Gusti Allah menika paring pager dumateng Leres. nyawa kita. Nah nika hak prerogatifun Gusti Allah nggih. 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 Nah sakmenika dumugi wonten kesimpulan wonten aturan main menika. Napa ingkang dados kesimpulan aturan main menika ingkang dados angger-anggeripun Gusti Allah, angger-anggeripun setan lan kula lan panjenengan ingkang gadahi kuwaos milih. Nah menika pripun supados kawula menika dados supados saged milih ingkang leres. Nggih. Nggih Pak Kita Pendeta. kedah mangertos bilih sekal senaosa setan menika anggadhahi panguwaos saged maringi menapa kemawon, nanging kuwasipun setan menika kuwaos ingkang sawetawis. Sawetawis ingkang Kuwaos ingkang sawetawis, kuwaos ingkang semu, kuwaos ingkang Boten sejatosipun langgeng, boten langgeng. nggih. Dan kuwasipun setan menika wonten watesipun. Nggih. Bilih mangke sampun dugi wancinipun kuwaos menika badhe dipun pundhut dening Pundhut dening Gusti Gusti Allah Allah. ingkang Maha Kuwaos. Krana setan menika anggadhahi kuwaos ingkang terbatas, Nggih. pramila kedah kita tinggalaken. Oh, Krana wonten pribadi ingkang sanes ingkang anggadhahi kuwaos Ingkang ingkang boten wonten batesipun, ingkang langgeng, ingkang langkung kuwaos kuwaos ngalahaken dumateng kuwasipun setan. setan menika. Pramila ing gesang menika ingkang sanggita menika wonten pilihan kita milih dumateng napa dados pengikutipun setan napa kita pilih dumateng pengikutipun Gusti. Gusti Allah. Menawi kula lan Pak Agus lan para sedherek sedaya ingkang dipun kersakaken dening Gusti nggih menika kita sedaya dados pandherekipun Gusti Allah ingkang anggadhahi kuwaos ingkang ingkang langgeng. langgeng. Matur nuwun Pak Pendeta. Mekaten Bapak Sohibul kesimpulan saking piwulang kaping 7 menika napa ingkang dados aturan main kula lan panjenengan kedah setya tuhu. Amin. Kedah setya tuhu dumateng Pangeran ingkang gadhahi kuwaos ingkang langgeng nggih Pak Pendeta nggih. Leres. Kumargi setan menika kuwaosipun sawetawis waktos upami sampun wekdalipun Pangeran bakal ngukum panjenengane sasampunipun panjenengane rawuh kaping 3 nggih Pak Pendeta nggih. Nggih. Mekaten Bapak Sohibul mugi menapa ingkang sampun kawedharaken menika dadosna kula lan panjenengan setya tuhu iman kula lan panjenengan dumateng Gusti Yesus, margi Gusti Yesus menika setunggaling dalan ingkang dados juru slamet kula lan panjenengan sedaya. Mekaten nggih Pak Pendeta. Matur nuwun Pak Pendeta ingkang sampun medharaken firman menika. Saderengipun monggo sami tumungkul lan ndedonga Pak Pendeta Hari badhe ndonga. Nggih, sumangga sami tumungkul ndedonga. Gusti Allah Rama kawula ingkang dedampar wonten ing kraton swarga ingkang mulya, ingkang kawula sembah, ingkang kawula mulyakaken ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus, kawula ngaturaken panuwun krana paduka sampun paring Roh Suci. Anggen kawula nyinau sabda pangandika paduka. Mugi Roh Suci peparing paduka menika tansah paring pangertosan, paring kekiyatan, sasampunipun kawula mangertosi kawula badhe saged nindakaken sedaya dawuh pangandika paduka menika wonten pigesangan kawula. Mugi Gusti Allah tansah paring perlindungan mageri dumateng kawula saking sedaya rencanapun si jahat nggih menika setan ingkang badhe njlumprungaken kawula wonten ing margi ingkang kebak ing dosa. Mugi Gusti Allah paring tuntunan dumateng kawula sehingga kawula sami saged lumampah wonten ing margi ingkang leres nggih menika marginipun Gusti Allah piyambak. Mekaten duh Gusti ingkang dados panyuwun kawula sedaya kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Matur nuwun. Sugeng pepanggihan malih wonten piwulang salajengipun. Gusti Gusti berkahi. berkahi.